pamit karo aku doh wong ayu papujanku ati susah mung kangen sliramu aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen bisa mari amung sira sing bisa nambani penak nek baleng wengi telat penak. Nek alon ki penak. Mosok tengger. Iya. Kok ucul mantaran. Inger. Aja Oh. Saya Idris dalam kawas ya ayo ayo asik masukin mas sewindu sup wela masih pamit karo aku doh wong ayu papujanku hati susah wong kangen sliramu yo aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani kita ngeten samangke saking dulur Karang Taruna nduk kagem jambi saya anggenipun makarya mengki mbok menawi badhe ngrasakaken nuansa lagunipun dangdut juga dipersilahkan bebas. Kari suka pari suka kari seneng-seneng tok dadi bebas. Bebas. Ya nduk. Ayo jawab apa Pak?
gento Nadyan to cilik nih ya anu marem ya nduk. Ayo, cilik. Tutukane marem. Cilik tapi kan ora Gini, cilik ngawus ngono to rumah sakmu. Ya nger. aku
Iya, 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 iya. Mangga mangga halah mangga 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 gemangga mangga mangga midanget ingkang sakit Prawitra kang minulya panjenengan asmanipun sinten, Mbah? Mbah sinten? Mbah Cep. Mbah Cip. Lah sinten? Mbah Cep ngoten nggih. Mbah Gondo. Sugeng lenggahipun Mbah Cip wangi-wangi yalayam mas ketut manggung arsa omben nono Ata omben omben nono kutute Mbah Cip ata omben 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 nono Sedhedhek banyu netawa Meniman meniman meniman
Mbah Cip ketok leh mat ngantuk Mat. ketinggalipun. Nganti jegang lho Lah kaya ning iya. gek. Kaya ning nggih karo ngerokok ngopi ya mantep ya. Aduh. Lae wong bagus. Makasih. Yen tan weruh setino kaya sak Sampun. Sampun. Cik, matur sembah nuwun nggih, Pak. Kudu nyongklang tumpakan sang panji. Ambengi mega sabuk natar mongkena pikire tanpa beban kudu malah ngiring pengertiannya tulik para kutute manggung kudu nyongklang tumpakan sang panji ambengi mega sabuk natar mongkena pikire tanpa beban kudu malah ngiring pengertiannya tulik para kutute manggung. Yo. Resul laras. Masuk.
Sulistyo terus bisa nyuwara Kang Mas Kadung Sranta. Ya, ya, ya. Sunani, Sunani. Masuk. Sing gedhe pangapuramu Nimas pepujangku Jajan hatiku Sambungku mongolan cikalu Rubeto saremu Kawan karwamu Wasik Kang Mas Kang Mrat Lilis kaki Mas Tarini Yati Pirantini Kang Ono Ingkang Nyaruwi Nyomongake bate Aku Bayangne So Ramu hatiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki Pomotan sida dadi cah telu tak ganti dikopo Mendah boyong Yerto sitoi Urip Watati kok Mesti Bahagia bahagia Terlahir Putri Sulistyo Terus bisa nyuwara Kang Mas Kadung Sranta. So Ya DJ Somo. Weh. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau Harimau, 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 Melaya. harimau melayang. Tak pernah hancur hati otaknya bersemai. Harimau, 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 harimau melayang. So, ayonya, Sunani, asolale.
Ngono lho, Mas. Oh, aku mau kowe. Oh iya. Kaya ngene nelangsaku biyen ngapa kok dadak biar pancen ditinggal lagi gawe gelo hati salase yo asoy masuk Kaya sing ngandal yo karepe ngati lali ya Mas ya ora apa-apa ya ning apa sliramu teka ninggal aku kaya tanpa dosa kaya sinandal hatiku loh tuh metes nelesi pipiku yen pancene ora boyo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli kaya ngene nelang saku ing apa kedadak ketemu enak kodok mas yen pancen ditinggal lagi gawe gelo hati wah sak lawan sembrono kaya sing
Anakku Bagong Mbak kandinan para kadangmu waranggana dulu lelipur brayataken mapan wonten ing Kedhen Kulon Kleja kalajengaken pitung serat tebih saking laladan samahan Boyolali wonten Mbak Siska Avanza. Kalajengaken menika ugi saking laladan tlatah Boyolali saking padusunan Condro Bawuk Sruni Musuk Boyolali Laras Jarianto
Mugi saking laladan Boyolali kapiring kilen kidul saking laladan pengging wong ayu Mbak Ratna Amora katur pinarak sumenengger. Samangke kapan kuwi Mbak Yanto Baga Wicil saking Latan Jatioso wongkon Kabupaten Karanganyar. Wonten kalenggahan dalu kelundangan kanca-kanca restu laras.
sembah nuwun selam pambuka kanca-kanca restu laras. Campur sari klasik mat-matan mijil sakiladan paduan sawahan kemplam Boyolali. Ingkang dipun pangarsa Kang Mas Didut dalem menika saged silaturahim brayat ageng mapan wontenipun Keden Kulon Kali Jambi Sragen dari bulan dawuh Bapak Rohmadi Bu Sunarsi sakeluarga Bapak Ibu tamu undangan sedaya mawon sami sketsake anggenipun lenggan Pak Bu nggih. Monggo benderane tunjuk Kong kali keparenge Pak Rohmat kados mekaten dipun rahapi sak keparenge sinami midhang dalam sakonco restu laras. Dik Kristina, kene ayo ngadeg nyambut gawe lelipur cahayu. Urung ana sasmita apa-apa. Ayo kene ya. Sikro kang bala tumingal prang campuh samya medali Lerakat bileting kodo dahyanggung mangoncang diki Bejang sangat dimicil lagi nyongo tali Tresno Surawiloka kaya buta sing pasti jaya Selamat malam Mbak Kristina, piye kabarmu sehat? Mas. Mbak, dalu menika saged silaturahim nduk brayat ageng. Nggih. Mapan wonten Keden Kulon Kali Jambi dalemipun Bapak Rohmadi Bu Sunarsi. Nggih. Wonten kalengan dalu menika gelar hajat tasakurane mantene pun wau siang napa tesih bejang Pak menika? Sampun wae. Sampun wau siang. Ji, mau siang misuda Kang Putri wong mau rarene ra dikon dadi Ya padha. kone yo lagi iki, Nduk. Iya, Derek Mas. memuji muga-muga gendok ayu Laila Rahmawati karo Mas Hendi Wisnu Wardana. Nggih. Asalipun omah-omah langgeng dadi keluarga sing ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tundhonipun dadi keluarga sing ayem tentrem nggih muga-muga Mbak Manten cepet pikantuk momongan. Amin. Lan Pak Rohmadi sak keluarga didongak-dongake muga-muga sak bubare tasakuran manggiya kabejan ora ana alangan, rezekine ra lokak saya kebak ra utah saya wutuh, tuwe tasakuran iso turah gemblawah kaya uyah ora mamah muga-muga bathi tinebena saking sengkala balak bilai Gusti bebasan ditancepi sarem lerem dilele tinjet mampet setara dian demi trandulit malam rawe iki palet rakyat gundul becek banaspati lulur melu Pak Rohmadi kari seger warase sak dun sak turun muga-muga ketunggonana bondo donya rezeki ingkang barokah alap donya. Ya, Amin. rada Mas iki rada unggahna sithik iki suaraku bosok tenan iki pisan. Ayo ngaturno uluk salam sik nduk ulukmu tokno. Saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu dhumateng para tamu sedaya. Wilujeng pepanggihan kula lumantar restu laras. Restu laras sayu, Mas, suwe ra kepethuk karo kanca-kanca. Mas Didut sehat, Mas? Sehat. Alhamdulillah ya. Tur waras, Mas. Piyayi kok oleh awet enom. Awet enom. Ya piyayi manis ki ngono kuwi sayu. Sampe niki nom kabeh kok e. Iya, ngene Nduk. Nggih. Lelipur sing pas kalian suasana menika pun ngaturaken ingkang jumbuh kahanan diaturke pelok mawon Mas. Nggih, monggo. Mas Didut. Derek mawon. Parane wis ilang kok, Nduk. Lah nyandi to kok ilang ki? Wis payu. Tak nggo nyarutang pisan. Mingkar mingku harengo kara akarana karenan marati siwi suaraku kebak resak
Kebak. Gulu ki isine kaya resak Mataran. Tuwokno le Mas. Apa mbok oluhe kok rasa jajan? Dadi ngopo kok kian es kok, Nduk. Ayo ganti oper. Nana. Ganti kowe, Mbak Kristina. Sinawang res mining Jinten. lah iki nek Pak Dalang ngono Enten Pak Dalang to mriki. Masyaallah, muga pinarak mriki Mas, Mas Dalang. Mriki. Klitah-klitih ning ngono lho. Klitah-klitih. Poyo nek Dalang kok jayeng iki. Apa rumangsane iki jayang kok iso ngono? Ya ora apa-apa. Kisake mengke nyun berkahipun Mas. Sinopo Sinokarata mereka taraka pakar dinding ngelemu Iki yo nderek ndedonga muga-muga Pak Dalang iki yo ndang payu. Ijek Joko ta, Nduk? Ijek Joko kuwi, Oh, Ijek Joko ora mudeng dhuwit. Kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji Matur sembah nuwun Mas Bagus. monggo cahayu langgamipun miturut kadewasan panjenengan manut jenenge nyinaga kini garwane sang rasi nagaraja maneh wani selingkuh lan ula liyane ula tapar kurang ajar naga kini asring diparani tangan leno ulam beling nyai terus dililing Cumbu rayu wit jam 8 nganti meh jam 3 nyuntak nafsu jeriting kalbu rati kowe mau wis ngerti Pak Rohmadi piyayine sing endi, Nduk? derenge Mas Lho iki kok ket mau sore wis nyindan nglengkeng kok ora ero sing di omah. sing pundi ora Aku yo ora ngeruh iki ya. Lah ya padha e kok e Pak Rohmadi sing pundi Pak Enten menika? mriko. Piyayine wonten. Enten mriko. Oh, lah aku mau metuku kebon buri kono dadi sangke mulane wong iki lewat ki Pak De dalan Rohmadi matur nuwun Pak De. Kanca-kanca sampun dipun timbali. Pokoke mung melu memuji ya De, muga-muga sabibaripun berkah lancar. amin Sing panjenengan sedya sak keluarga saged kasembadan nggih Pak De. amin Mbok menawi wonten lagu klangenan napa riyen waktu pacaran kali Mbok De. Ninggal katresnan panggah oke mangke dipun aturaken. Cek. Ninggal katresnan kok Bu, engko diaturke. nggih Mas Dentekke sik iki. Ya Nger. konangan sriangling darmo ula tabar
naga niki judule apa to, Kris? Ulo tampar, Mas. Oh, ula tampar. Tak kira nak naga gini, manteren. Ula tampar. Ulo tampar. Ya. Lanjut nggih. Lanjut. Konangan Sriang ling darmo ulo tampar plilet naga kini balik kulo golewat sempare sampun Mas. Sembah nuwun Dek Kristina. Katur lenggahan kemalih. Lelipur wonten kalenggahan dalu sarengan kanca-kanca restu laras. Kalajengaken sumangga aku tak milih sik iki ketoke kok ngantuk men rumangsaku. Laras ngadeg kene Cahayu. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas sing tak tresnani Kang Mas. Kang Mas. Tresnaku hamong kanggo panjenengan jan ra ana wong lanang liya kajaba panjenengan Kang Mas. Langsung. Lingsem atinipun Kakang Tanjung. Lingsem atinipun Kakang ngauningani lakon sing kaya mangkene iki Tanjung. Tak kira kowe tak tinggal 40 dina ngupaya Mas pitung gelung gembala pitung lengkung. Kowe ning omah wong wedok sing ijo iso njaga praja. Wong wedok sing iso njaga kasuksen. Nanging nyatane meleset saka paugeran. Meleset saka pengangen-angen Tanjung. Kang Mas itu paksa. Jan ra ana wong lanang kajaba panjenengan sampeyan aja percaya omongane wong liya Kang Mas. Tresnaku amung kanggo panjenengan. Ayu rupamu jebule bosok jeroamu Tanjung. Tanjung. Dalem Kang Mas. Aja reka-reka kowe ora ngerti Tanjung. Kakang Dewi wis ngauningani. Para mban-mban kecutlik sandi wis ngandhake nek kowe nglebokke lanangan liya. Jebul lanangan kuwi kok Kakang Sila Adikrama Tanjung. Kan mongko Kakang Sila Adikrama kuwi kakang aku dhewe. Kang Mas. Ibarat gedene tresnaku karo panjenengan kuwi gelaring donya hamung kanggo panjenengan. Lapis kowe Tanjung. Hei. Omongmu lamis. Lamis kaya atimu Tanjung. Wong wedok keparat ki ora kaya kowe. Tak tinggal 40 dina nyambet gawe kok demenan ki bajiret tenan kowe iki. Mas. Kuwi ora bener ya Kang Mas. Takok cacah iki lho. Aku ora Ora kaya sah ngono edok-edok Kang Mas. nangis, Tanjung. Kang Mas. Ayumu ngemu wiso Tanjung. Iku iso digelok tenan aku. Aja kaya ngono Kang Mas, aja dak sia. Aku radak sia karo sliramu nek kowe ora nglarani atinipun Kakang Yayi. Wong lanang ki yes kaya ngene sangger wis ketaton atine angel pulihe. Tanjung. Iki diajarke. Sera. Piye ta? Iki diajarke boyo kene. Apa piye ngono kelangan kok guru minggir ngono tok. Aku arep. Kowe iki tak polo ya nyuk. Suaraku ki wis ora metu. Lah kowe kok iso dipolo kok guru Kang Mas. Wae Tanjung. Lah kok kowe jebule ngapusi aku Tanjung. Kang Mas yo ngene. Aku janjanipun kan rasa demuk. Ora sah demuk Tanjung. Kang Mas. Rasa tuh. Ayo, Mas Wo. Aku ki garwamu lho Kang Mas. Aku mudhun nek bojo. Sampeyan percaya karo aku Kang Mas. Delok Aja percaya. iki jenenge arit gedhe. Arit gedhe. Nak ngene iki jenenge gedhe. Gedhe. Ini iki jenenge babat. Babat. Ha iki kekrek. Nggonmu pengen tak kekrek apa piye? Aja kaya ngono to Mas. Ora usah dikekrek nggonmu wis bentuk. Bentuk Mas. Tanjung. Dalam Kang Mas itu paksa. Ayo. Apa?
Hah? Ngapa ta? Ayo rodok rono, Nduk. Lah ya kok rasa kok lah ya. Kang Mas. Ngopo? Kang Mas. Aja kaya Aku nyelak karo Pak Rohmadi sik rene. Rene. Tanjung. Ayo rene ya Tanjung kowe kok darani lempoh nak gore nek kono wae. Iki kabelku ki bundet kok, Mas. Golek sing rene kabele. ALS. Golek tenan to. Nah. Ayo golek sing rene kabele. Golek sing rene kabele. Ki endang ora mungkin ceklek to Ani. Iya. Kang Mas. Ene. Arep diajar kok mulek wae iki madaran. Ayo. Serba kono ya. Ayo. Hei. Tasu. Kang Mas itu paksa. Wiso. Rupamu ayu atimu wiso. Njobamu ayu jeromu metu rine Tanjung. Apa kaya ngene iki balesanmu karo Kakang Yayi? Kang Mas. Piye? Kowe kudu percaya karo aku. Aku iki Biyen garwamu Kang sakloe Mas. aku jane percaya nanging roh kenyataan kaya ngene aku surane percaya maneh. Ngene Mas. No, sorry. Amazing. Yes. Good morning. Oke. No smoking. Kang Mas. Piye? Sampai ora percaya karo aku. Hilang rasa persone pun Kakang Yayi. Aku Kang Mas rela apa ta cah? Kurelo pergi. Kang Mas. Piye? Aku wani mbok perjana. Yen sampean ben percaya karo aku. Menantang kowe. Heeh Kang Mas. Nantang jaluk dipateni. Patiku mung kanggo panjenengan tresnaku tekan Etok pati Kang Mas. bengi janji nganti tekan mati. Hananging Kang Mas. Blegedes. Hananging Kang Mas. Nanging piye? Ana salah sawijine tembungku. Yen panjene aku ki tresna karo panjenengan, Yo. aku ora berbuat sedeng ning mburimu. Rahku ki ambune gandane ganda arum Kang Mas. Yo. Yen pancene aku sedeng ning mburimu, rahku ki ambune gandane ganda membes. Gur kuwi sing jadi penjalukmu. Nak getihmu gandane wangi kowe ora luput. Nek nak getihmu bacen ambune kowe luput. Pekok goblok ora mlek matamu kowe. Hei, Mas, ayo. aja kaya Ojo ngono ngarai Mas. Kakang iki nesu. Kang Mas, arep ngopo? Aja ngono kita. Ya Allah. Hei, Baswo, ora sakit dak. Aja kaya ngono to, Mas. Kang Mas, maafkan aku, Mas. Mas, Ayo. Lho, nyatane dipolo iki nyedak lanangan lho iki yo. Kang Mas, tresna Ini. karo panjenengan, Kang Mas. Sayang. Golek wis tak pateni kowe iki mati yo. Kosek, lah orang mbok pateni aku ki kosek Mati iki golek nggon sing kepenak ngono lho mangsaku kok. Koso. Golek sik. Ini ya. Kok wis temancep tok sret. Ndang. Lah kok orang nganggo anu ngono kae? Letak osik nyo. Letak ngerti. Aja marai aku budrek. Aku ki mikirke uripku wis mumet kok. Aku ki mati. Etok mati gletak. Lihat dalah. Tanjung. Sri Tanjung. Nun, mati kok lali aku. Sri Tanjung. Tanjung. Tanjung lah kok kowe mati Tanjung. Sejatine aku mung ngrungkepi katresnanku Tanjung. Wondene ngopo aku tega aku tegel mateni karo bojoku dhewe. Tanjung. Sadurunge kowe mati kowe ninggal paweling karo Kakang. Nek ketemu gandane wangi teges kowe ora luput. Nek ketemu gandane bacin teges kowe tumindak sedeng Tanjung tak bukteke Yai. Tanjung ketemu gandane wangi kowe ora luput Tanjung. Tahu gimi prasetyaku Tanjung. Sok rejane jaman kene bakal dadi kutha sing jenenge kutha Banyuwangi Tanjung. Wes, Mbak toprake
Mbak. Tangi lho. Mbak. Pasare pun bubar lah kok kirene mandar turu. Mas aku ketelusupan. Telusupan apa ora nggo telusup-telusup. Iki sapa? Aku Kiai Senggol Modot. Sapa? Kiai Senggol Modot. Lah terus pirene arep nyang apa? arep nderek dedonga Kang. Meluan donga Pak Rohmadi sak keluarga iki. Pak Rohmadi sak keluarga mugi-mugi sehat panjang umur murah rezeki. Amin. Karo Mbak Manten Mas Manten muga-muga dadi jodoh ingkang sejati. Sejati ning jodoh. Mugi-mugi Alhamdulillah. kebak kaberkahan kebak kabejan mugi-mugi bejo donya bejo akhirat. Selamat donya, selamat akhir. Manuk manyar cucuke dawa, temanten anyar mugi bahagia mulya. Amin. Manuk manyar kelelekan klenteng. Mugi-mugi temanten anyar enggal meteng. Amin. Manuk manyar mangan melon. Iya. Manten kubengi kelon kikuk-kikuk. Iya kelon lo genah kalau rumasamu kok. Mas. Piye, Nduk? Aku iso metu, Mas. Parane piye? Ananging Apa? aku ndek bebono. Bebanane apa? Nyedhak Pak Rohmat. Pak sapa? Pak Rohmat. Pak Rohmadi? Iya. Terus kaya apa? Kok nempel edit 200. Heh? Kok nempel edit 200. Ya aja aneh-aneh lho, Ras. Iki lagi usumil lho masa. Pak Rohmat. Pak, piye karepmu mak kok nyang apa? Kok nempel edit 200. Oh ya aja kaya ngono kuwi to, Ras. Ras iki lagi kancane iki kon ngemis ki apa ya piye iki kuwi? Ndang gage aku ki ngene iki tenan lho, Cah. Nggih. Pak Terapi Rohmat. tegah aku. Ngapunten lho Pak Rohmat. Oh, Pak Rohmat nembe dahar ki, Ras. Pak Rohmat nembe dahar. Lurahe nek ra? Nun, Rah. Pak Lurah napa dugi, Pak? Ora enek lurah kene iki lurahe Semangawan. RT?